modar saiki mongko larang didol ndasmu iki, Pak. Nek tak tendang piye? Hah? Karo kakane kok ndas-ndas ki. Ha kowe kandhane ngayal senengane ora. Mbaya santai. Nek pancen dipestheke saiki matur Ndara Puntadewa, nek Ndara Puntadewa kersa rawuh dinteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak. Ngono. Lese jam pira? Mula nek engko bapak ki isih iso nganu, apa isih iso bergerak, kowe golek mangsi, jempole bapak dikai mangsi terus engko awak dhewe sing nulis surat dhewe, Petruk bagiane semene, Gareng bagiane semene, Bagong terus dicap nggo jempole Semar. Duh, wis sah milik kita. Kita foya-foya. Ndoseno. Apa, Pak? Kowe Bagong. Ah iya. Begini kowe cemburu. Aku dudang Bagong muni apa Pak kok kowe serik atimu. Aku Werkudara sing tenan. Wis ngerti. Mula aja sok gawe lara atine wong liya. Majrik tok tunduk ya lara atine wajake ora. Sabar, Pakji, sabar. Wah, kuku karepe dhewe manus maning jajaran. Sungertaning kawana, Strayoli binatang September, Oktober, November, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Baladewa suka hitung-hitung tanggalan. Al-Fatihah Kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Petruk kanthong bolong. Raharja sak praptamu Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing Ladoni dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manu. Sewu kalapatan diagung pangaksama paduka menawi wonten kiranging tata krami anggen kula sowan ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumeng kemeng mahambekti kula katur sinuwun. Nyaya Petruk kanthong bolong ndak tampa. Pangestuning sun tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Prayoga nunggunmu ngadhep ngarsaning sun sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha raharja sak praptanira. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma winantu ing suka basuki sowan kula tebih saking Sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata. Nyaya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Diprayogakno anggonmu sowan Bagong. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk kanthong bolong padha raharja sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Bagong padha raharja sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula nggih Den. Ya, Bagong dak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong slamet tekamu. Wilujeng bekti kula katur Den. Ya, tak tampa. Prayogakno nggone padha ngadhep. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Panakawan padha raharja sapraptamu Petruk lan Bagong. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Prayogakna Panakawan. Nun inggih mboten kirang prayogi. Nun inggih mboten kirang prayogi. Panakawan sakarone padha raharja sapraptamu wilujeng bekti kula katur Ndara. Iya. Pangestuku tampanana. Nun inggih. Bagong padha raharja. Pangestunipun Ndara Rakanu Nekula bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih. Sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Terus? Kok kaya kurang siji ya? Mbok menawa ora mangkat, ora sowan, mesti ana bab sing wigati. Wis ora kuwi dudu perkarane awake dhewe. Wong awake dhewe iki ming batur, awake dhewe iki ming Panakawan.
ana priyagung sing ora tindak sowan ngersaning Sunan Prabu Darma Kusuma ki mbok menawa bab sing wigati. Mula iki ora usah dadak dadi pikirane awake dhewe sing bakal awake dhewe diutus bapak sowan ning negara Ngamarta. Siap. 87, 86, 86. Ngawur, urung-urung kok wis 87 denggonmu. Kelahiranku. Kelahiranmu. Ponokawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa ponokawanmu ora gage matur marang panjenengan ingsun. Kepareng munjatun sapa paduka Gusti kula sanata menawi wonten lepatipun ingkang putra Anabdi Petruk nyuwun pangapunten. Iya Petruk ora dadi ngopo nun inggih. Kepareng radi maju anggen kula ngabiyantara sinuwun. Iya Petruk ndak keparengake. Sewu kalapatane pun. Ingkang ngabdi tadah wadana sinuwun. Petruk gantung bolo. Kena ngopo kowe teka tumuli nangis ana ing ngarepanku Petruk. Petruk gantung bolo ngopo? Suman ngersane Kalendra kok tumuli kowe ndungkluk lohmu netes ana ing jlambrak. Kowe nangis, Petruk? Nangis. Oh, yang ngene kok madang. Ini iki ya nangis. Lah nangis sebabe apa matur? Ana abdi sowan ngersane Kalendra nedeng sini kok nangis ki arepe piye? Iki mboten kuat. Ngraosaken lampahan sing sumadang wonten ing Karanggadempel. Petruk eneng apa? Mugi dados nek kawuningan sinuwun. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Kula nderek atur wuninga. Petruk matura. Ora nangis Wegeng. Ora iso nangis. Aku wis kentekan weluh. Lah ngopo? Kanggo nyauri debt collector. Ora lalu sudah aku ndak guyu. Mugi dados nek kawuningan. Bilih dinten semangkene ya bapak niku gerah. Bapakmu lara. Nggih. Kok sira ora nanting kelawan wong atuamu nyuwun priksa larane lara apa? Lho la iya. Ing atase kowe iki anake Semar kok ora tareng karo bapakmu ki lara apa? Yen pancen duwe lara ditambake sowanke pendhita Brahmana Resi Winasis. Goleke tombo, kowe iki anak-anak wis gerang-gerang, bapakne lara nangis. Kaya bocah wingi sore kaya bayi. Kowe iki wis tuwa, Petruk. Kowe wis gerang, kowe iki anak-anak. Sing jeneng wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak nek anak-anake padha mentas kabeh. Nek kowe iki isih bocah, kowe ditulang karo bapakmu, ditetah karo bapakmu, diajari nulis, diajari maca, diajari srawung. Ning yen kowe iki wis gedhe kaya ngono, kowe iki nanggung karo wong tuwa. Ora wong tuane bareng wis tuwek lara, kok anake malah krembak-krembik. Kowe kudu mikir. Nggih. Kula ya wis ora kurang-kurang. Ning kula nangis niku mergo larane bapak niku mboten baen-baen. Lho, ora baen-baen piye? Bapak niku wis ora iso omong. Cangkeme perot. Ora kok. Ora. Bapakmu mboten saged omong, bapak niku ming teturon teng ngamben mboten purun mandhap. Nuwun sewu awake anyep kabeh. Mongko nek didumuk dadane niku jantunge isih enten, isih dakjuk-dakjuk. Ning pun mboten purun omong. Mripate ming menteleng ngemu banyu sajak nangis. Lha nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Kula sedih. Kula matur sanipun sinuwun Prabu Puntadewa mugi andadosna ing kawuningan. Langsung wae terus. Langsung piye? Sawanipun kula kalih Petruk nyuwun sumbangan. Ngagem resake bapak. Niku bapak kudu cek darah. Ya, Tru.
Oh apa? Heeh. Kowe wingi ra melu mresake kok. Sing mresake aku wingi tak becake. Terus dokter ngendika apa? Bapak kudu cek darah. Oh. Cuci otak. Waduh. Cuci ginjal. Sing terakhir bapak kudu cek son. Jackson menyaki cangkemmu. Niku sinuwun monggo sareng digunggung kalih dokter kandungan. Niku totale kathah sanget. Mila sowanipun Mbak Petro kalih Bagong wonten negari Amartana sepisan ngaturaken soprosal. Apa, Gong? Soprosal. Proposal kalih prokol. Niku nyuwun pengayoman ning sowan kula menika mboten kok perkara kula menika pengin ngaturaken Bapak gerah menika mboten. Bapak niku wau dalu niku mboten ditunggoni anak-anake niku jebul iso nulis layang. Bapakmu nulis layang. Nggih. Tulisane dhuwur dhewe menika Kertanyana medhot janji. Masa bapak njaluk lagu terus? Ora. Tegese iki medhot janji karo anak-anake lho, Gong. Tulisane Petruk karo Bagong dalam kurung, iya. Tak kongkon ning negara Ngamarta, aku iso mari nek Pandhawa rawuh ning negara Ngamarta sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. Haten niku. Lho, wis ora nangis kok bali nangis. Lah wau maca layang kok. Saniki pun boten maca ya nangis meneh. Iya, terus sowan kula menika namung badhe nyuwun usada saking Sinuwun Prabu Ngamarta sakadang-kadehan. Sakadang-kadehan supados rawuh wonten ing Karang Kadempel Pandhawa 5 cacahipun sinambi mundi pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo wonten ngandhap piyambak menika dipun tulis NB. Iya. Nek Petruk karo Bagong ora iso mboyong para Pandhawa. Good day. Good day. Good day iki panganan ya. Heeh. Good day. Ngoten niku. Terus wonten lambange gendera putih tulisane lelayu. Niku Bapak teges nek kula ora iso mboyong Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel. Niku Bapak wis pamit mati. Alhamdulillah. Oh, muni piye kowe, ha? Muni piye? Kok meleset terus ta? Ha iya, kowe iki kok bapakne arep pamit mati kok seneng. Weh, entuk warisan lho awake dhewe. Warisan kok diame-ame. Warisan ki aja sok diame-ame. Bocah ki nek ngame-ame warisan iki bocah sing ora gelem tumandang karya, bocah sing ora iso berusaha. Oh, marem-mareme iki nek yasa dhewe, gawe dhewe utawa tuku dhewe, marem-mareme. Ora kok ngame-ame warisane wong tuwa. Ora. Nek bapak mati piye ya? Ya mendem. Oh, lah iya. Nek terus nasibmu piye? Biasa iki aku. Aku ora tau gagas piye-piye kok. Ha sing jeneng wong urip ning alam donya iki ora mung ngenteni to, Tru. Antri. Tak kira Semar ya wis wancine. Awak dhewe wis ora perlu nangis. Wong Semar iki ya wis kerekoso uripe. Wis ketuan. Ambegane wis mengkis-mengkis. Bendina pil wae. Nganti pil kabeh barang dombe. Ming mergo ben sehat. Apa ngono kuwi ora ngrusak raga? Ngono. Nek wis pancen bapak iki dipestheke lara iki engko terus sirna margalayu utawa gugur. Awak dhewe iki rasa perlu sedih. Justru kowe karo aku ki sing neruske amal ibadahe bapak. Mula ana sesanti sing nyebutke anak-anakku nek amalku pedhot, kowe sing wajib nyambung. Ngono kuwi. Bapak dadi pamomong, kowe karo aku ya kudu dadi neruske dadi pamomong.
Bapak dadi guru, kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru. Bapak ki dadi seniman, kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman. Aja nganti pedhot amale bapak. Ngono ora kok ditangisi. Bapak ki nek saya tuwa saya ngrekoso. Sesuk kowe dadak nukoke kursi roda. Ayo. Modar saiki mongko larang. Didol ndasmu iki, Pak. Kowe tak tendang piye? Hah? Karo kakane kok ndas-ndaski. Ha kowe kandhane ngayal senengane ora. Mboyo santai. Nek pancen dipestheke saiki matur Ndara Puntadewa, nek Ndara Puntadewa kersa rawuh, dienteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak. Ngono. Lese jam pira? Mula nek kok bapak ki isih iso nganu, apa isih iso bergerak, kowe golek mangsi, jempole bapak dikai mangsi terus engko awak dhewe sing nulis surat dhewe, petruk bagiane semene, garing bagiane semene, bagome, terus dicap nggo jempole Semar. Duk, wis sah milik kita. Kita foya-foya. Anak apa ya? Anake Semar. Masamu anake sapa? Ha iya ning ya kowe kok bangetan ora. Rasa ditangisi, wis men ra apa-apa. Ora mung Semar kok. Kowe iso ya ngono to. Kowe iso nek tuwa saya ya lara. Anakmu ya do nangisi kowe. Aku ya ngono. Aku iso saya tuwa ya lara. Lho, dalane wong dipundhut karo sing gawe urip ki dhewe-dhewe. Lho, Semar diparingi lara, terus engko malaikat tekan jabut Semar. Oh wis awak dhewe ora iso nggodheli, bakar ngulyak malaikat. Ha. Mbok nganggo pikiran terus nek omong. Sik gong aku tak matur sinuwun Puntadewa iki kersane piye? Kersa rawuh ning Karang Kadempel apa ora? Petro dalem upama Pandhawa sowan ning Karang Kadempel, Pandhawa ora ganep. Kok iso? Iya Petro, krana Sedewa dina iki murca. Lho. Ndara Sedewa murca? Iya Petro. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa merga nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada nggone bakal ndak caosake marang Koko Prabu Ndarawati. Lho, mangke Sinum Prabu Ndarawati mboten lenggah teng mriki kok. Nembe wae jengkar nggawa pustaka Jamus Kelima Sada. Mula yen Pandhawa sowan gotang loro ora bisa mbaya pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan. Kowe kok bingung ta ngapa ta? Gawe santai lho. Gawe santai lho. Waduh gayane kok logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapa terus nyapa. Nyapa kampleng modar ora. Kok iso diastos Ndarawati? Ya merga Ndarawati ketaman pegebluk. Terus ceritane pripun? Pustaka Jamus Kelima Sada arep tak paringake marang Koko Prabu Ndarawati Werkudara sarujuk Janaka sarujuk nekula ya mathuk nanging Sedewa ingkang darbi atur Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang karsaku nggone nyaosake pustaka Jamus Kelima Sada. Terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu Jodipati Ndara Werkudara. Iya. Terus Sedewa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Koko Prabu Baladewa ora kuat ngampet murkaning ati ndaramu Jodipati wekasan kawiyos pengendikane Sedewa ditundung minggat dening ndaramu Werkudara. Petro Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir ditup nyomangolon saka wadanane rombranang ngapa Truk menengo saling perkara iki lha kok dadi kaya ngono kelakuane ngendelke le gagah ngendelke le rasa ngendelke sentosa. Kok mentala karo dulure dhewe. Ingkang mesine Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ning Karang Kadempel. Ning kok merga saka nuruti karo mubal babaling nepsu
Orang gagas kuwi kulawargane, orang gagas kuwi adine. Kok wani nundung karo Ndara Kusdewa? Bedok, kowe iki ngopo? Sik, sirah sampean ngaling-alingi kok. Lho, kowe iki nesu sapa? Ndara Werkudara. Kok mandeng aku? Nuwun sewu, mestakane ngaling-alingi. Rada medun. Wah, edan. Nah, ngono. Oh, keduwuren. Sok dikepras gundulmu atos. Petruk ngopo? Sampeyan ora rumangsa salah. Sampeyan ora rumangsa keliru, ya. Aku klerune nggo napa? Luputku nggo nendi? Sampeyan nundung Ndara Sedewa. Dasarmu apa sampeyan nundung Ndara Sedewa? Mergo Sedewa ora manut karo aku. Apa kabeh kulawarga kudu manut karo sampeyan? Apa sampeyan ki rumangsa bener dhewe, ya? Eling, Mas. Bener menika werna telu. Benere dhewe, bener bebrayan, benere sing gawe jagat. Benere dhewe niku tumrap sampeyan bener, tumrap wong liya ora bener. Benere bebrayan niku saiki iya, sesuk ora. Saiki ora, sesuk iya. Niku owah gingsir. Bener sejati niku bener sing gawe urip. Mula aja sok benerke awake dhewe. Ning ngetungen bener ora tumrap wong liya. Ndara Sedewa niku adimu, tur niku beda ibu karo sampeyan. Wajibe nek beda ibu karo sampeyan, sampeyan niku ngayomi karo adimu ku alon, tresnanara ngungkuli adimu dhewe. Kok njur semenang-menang. Sedewa, minggat, ngoten ta, Pak? Wah, ora bawe-bawe. Iki kula mesut tenan iki. Kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki. Kompliting Pandhawa niku dumunung tanggung jawabe ana Petruk, ana Bagong, ana Gareng, ana Semar. Nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Mergo ora iso ngreksa marang para Pandhawa. Monggo niki dibutuhke karo bapak. Pandhawa niku dibutuhke karo bapak supaya rawuh teng Karang Kadempel. Sampeyan undung Ndara Sedewa, mula nganti Pandhawa menjang kepapat. Nek Pandhawa ora komplit, ora kelakon soang teng Karang Kadempel. Bapak sedo. Tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan. Wah, kurang ngerti apa-apa. Lho, mbok dipersake mripate. Rek. Ora ngerti apa-apa piye? Nuwun sewu lho, sing dadi jalaran sampeyan. Ah, ora ngerti kencang iki puling lelakone bapakmu. Bapakku lara. Isane mari Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi Pustaka Jamus Lima Sada. Ndara Sedewa ora ana, Pustaka Jamus Lima Sada ilang. Digawa Ratu Ndarawati. Tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa. Niki kula ora trima. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketoke wis sengaja, Tru. Heeh. Iki pancen wis sengaja gawe cintrakane Bapak Semar. Ndara Sedewa ditundung karo Ndara Werkudara, Prabu Puntadewa maringke Pustaka Jamus Lima Sada karo Prabu Kresna. Ada? Iya. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tielot apa? Tielot. Toilet. Tielot ora. Ngarani kleru kok ora. Heeh. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora aja ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tru, tanganmu ngene, Tru. Ya. Tanggo mik. Oh ya. Ora aja ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula kang sawe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ning Karang Kadempel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Gagong. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula wektu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? As kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati kenaman apa goblok apa ora? Lho aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikanthi ya Prabu Ndarawati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Dedak. Makan pitik.
Iki kepiye? Ora kepiye-kepiye. Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kadempel tak etungi. Pira direke foto pirang dina? Manut sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Ning nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhok sisih kilen munculing Candhi Ayu. Wonten ing antare iso ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel terus terang terus Philip kula pokoke wangsul teng Karang Kadempel matur karo bapak. Liwat ngendi kok apike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kaya kertonyono. Cakepane ngene iki lurus kono belok kiri menggo wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo bapak. Andake bapak Pandhawa rojah receh ora komplit mergo do gegeki benere dhewe, Pak. Pandhawa Yayi. Urmangsa miris manahipun ing raying Amarta. Karna Petruk kaliyan Bagong anggenipun matur dhateng Kyai Semar. Pangraos kula kados pepes bayu kang tapis mboten gadahi kekiyatan. Menawi ngantos Kakang Semar wuni ngolalampan ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tuwin lampan ingkang sinandhang dening para Pandhawa. Monggo kula apal dhateng watakipun Petruk kaliyan Bagong ajrih kula. Menawi ngantos dipun damel-damel anggenipun matur sedaya kalepatan menika dipun biyukaken dhateng Pandhawa tartemtu Kakang Semar Murina dhateng Pandhawa Koko Prabu. Lah kok dadi kaya ngene kahanane Werkudara. Wah, aku dhewe ya ora ngerti. Lah kuwi senengane nek nesu adimu terus tok tundung lunga. Lah nek kahanane kaya niki piye? Monggo Kakang Semar mbutuhake Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel. Sinambimu di pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yen perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi iso dijagake, mergo Nyai Kresna wis paring dawuh, yen to wis padhang lelakon kang tumanduk ning Praja Ndarawati, pusaka bakal kakundurake. Ning yen Sedewa iki wis kadung minggat. Wis kebacut lunga. Monggo wong lunga kuwi ora dingerteni menyang endi papan pernahe. Ling goleki piye? Sasah goleki. Lho. Nek ora usah digoleki iki mengko ora kelakon sowang ning Karang Kadempel. Nek nganti Kakang Semar banget gone lara, gedene nganti Kakang Semar kuwi sedo. Sapa sing kapitunan? Pandhawa kelangan pamomong. Wah, ladalah suduk gunting tatu loro. Wah, aku ya ora ngerti nek Petruk arep sowan. Aku ya ora ngerti kabar nek Semar lara. Wah, blojo dibiyuke ning aku. Kaluputane kabeh keluputan, Pandhawa kabeh keluputan. Barep ya keluputan. Aku ya salah, Janaka ya kleru, Negula ya kleru. Yen ngono bener dhewe Sedewa. Wah, mbuh ra caturan. Wah, lah kok dadi kaya ngene? Saiki piye Werkudara? Yen miturut aku ngene wae. Sinambi ngenteni suwane Sedewa sartane pustaka Jamus Lima Sada. Petruk karo Bagong dioyak. Sing ngoyak Petruk Bagong sapa? Kowe. Lho kok aku ngopo? Kowe sing luput kok aku? Aku karo kowe Bagong dikon karo Petruk dikon sumene sawetara ning Praja Ngamarta. Sinambi ngenteni ya kuwi Sedewa karo pustaka Jamus Lima Sada. Yen wis jangkep, yen wis komplit, tumuli mengko sowan ning Karang Kadempel. Kuwi dalan sing apik. Yen Petruk karo Bagong ora gelem dipaksa. Apa lama ing atase Baladewa kok gelut karo batur-batur? Kowe kuwi aku ya ora sudi. Lho lanjur sapa? Mengko anak-anakku sing bakal tak dawuhi. Aja kuwatir. Mengko Antarja Gatotkaca, Antasena sing bakal tak dawuhi nyandhet lakune Petruk, nyandhet lakune Bagong. Sinambi ngenteni Sedewa apa dene pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara, penemu ingkang mengkono mau tak kira luwih prayoga. Tegese supaya kabeh mlaku kanthi becik ning aku njaluk ya Dimas nggonmu dawuh kelawan anak-anakmu aja nganti nyikara kelawan Petruk lan Bagong. Ora bakal aku dawuh anak-anakku nyikara kelawan Petruk karo Bagong.
sing becik-becik wae tumanjane laku. Iya Dimas Werkudara. Nah itu lho mekaten Yayi. Sampun wonten margi ingkang sae. Tumulun sakmangke kelilanana ingkang loko madal pasilan. Babar pisan sampun paripurna. Madyan pepanggihan Datulaya Kaka Prabu ingkang rayi nedya kundur ngedaton Arjuna wonten maring adawu. Budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nun marmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Arjuna. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning Pananggilan. Salut-salut kundur ngedaton jelok saking dampar ketenoke nampit gambaran gading. Kadhiraken sanggaring para mban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ubayane. Nyuwun pamunten Kanjeng Prabu ing Mandura ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Jumadung dawuh. Rama Kyai kula Jumadung dawuh. Nyuwun pamunten po ingkang putra Punantarja Jumadung dawuh. Rama Kyai Jodipati Jumadung dawuh. Oh. Wonten menapa sinuwun panjenengan ngawe sangganing para putra? Mboten kantun ingkang abdi kepatihanipun Prakuta kula Jumadung dawuh lho. Oh he. Bareng ambabarana ingkang sejati ingkang abdi pun Pati Prakuta kula nun. Ana apa Pakde? Bapak Rama Kyai eneng apa? Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pakde? Prakuta wonten dawuh lho. Prakuta wonten dawuh. Kuwi janjane iso njung derajate Baladewa apa ora? Lho, kok malah kula dipun dukani mriya menapa? Kudune kowe iki ngerti, iki eneng endi? Wonten alun-alun. Wis ngerti? Ning alun-alune sapa iki? Ih, sinuwun Prabu Ngamarta, Praja Ngamarta. Kowe karo aku saka ndi? Iya, saking negari Mandura. Lah, kudune kowe kuwi ngerti. Kudune kowe kuwi tanggap yen kowe ning negara liya, kowe kudu njunjung marang derajating Baladewa. Aku ana negara Ngamarta kuwi daya. Nggih. Kudune kowe ngerti tata krama unggah-ungguh ora sak apinake dhewe. Oh, nggih. Ngestaken dawuh. Disuda ling guyu. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Wong guyu kok kon nyuda. Ayo bener iso guyu niku lagi wong mati. Ciri wanci sane ilang nek pun tekaning pati. Ning saora-orane dilongi. Nggih. Mengke kula timbangi. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten dawuh. Antasena napa Pakde? Iki mau ana ing negara Ngamarta, awakmu ing Mandura nderekake marang Yai Prabu Ndarawati. Ngerti yo? Yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tumuli Yai Prabu Ndarawati maneka marang ngersaning dewa, entuk sasmitaning dewa. Yen to Ndarawati bisa maluya nirmala temah jati, yen to tinumbalan pustaka Jamus Klimasada. Wis lakon matur ngersane Kyai Prabu Darmaji lan peranganing Pandhawa padha wejangkep nyarujuki yen to pustaka Jamus Klimasada diboyong marang negara Ndarawati. Nanging dumadakan iki mau ana babak anglayoni jujul lan usuli. Sedewa pamanmu ing Bumi Ratawu ingkang sajake ora cocok sarta ora mathuk yen to pusaka diboyong marang Kyai Prabu Kresna. Nganti gawe geger negara Ngamarta merga dukane wong atuhamu ing Jodipati wekasan ora iso dipenggak meneh. Nganti wong atuhamu Werkudara mentala nundung kalawan pamanmu ing Bumi Ratawu. Ya kuwi Sedewa. Wektu dina iki pamanmu Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lajeng menapa anggenipun Paduka Prabu ndhawuhaken sanggaring para putra. Kinan Bupati wonten pundi lenggahipun paman Sedewa? Dudu perkara kuwi. Saklunganing pamanmu Sedewa pustaka Jamus Klimasada diparingake marang Yai Prabu Kresna. Tumuli Yai Prabu Ndarawati jengkar saka negara Ngamarta. Babak anglayoni jujul lan usuli. Sowane Petruk karo Bagong tawang-tawang tangis. Tumuli nalika semana Petruk karo Bagong prasaja yen to Semar nandhang lara. Monggo wis madal saliring usada. Tumuli nalika semana Petruk matur
Semar bisa paluya ning Remula Temajati dadi lemah mulya. Yen to Pandhawa 5 cacahe rawuh ana ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Nalika semana Petruk kaget, lha kok dadi Pandhawa mingkari papat ora ana sawaning Raden Sedewa. Yai Prabu Darmaji Prasaja, yen to adhiku Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Werkudara. Walah dalah Petruk nesu. Bagong muring ana negara Ngamarta. Nguman-uman karo wong atuamu ya kuwi Werkudara. Mula kang saka kuwi Petruk karo Bagong dina iki bali ning Karang Kadempel. Aja nganti wadul marang wong tuane. Dandang dikandhaki kontul, kontul kandhake dandang. Iki mamu wakmu Mandra wis arembug karo Si Werkudara supaya anak-anak nyandhet lakune Petruk lan Bagong. Ning aja mbok pulasara, aja kok gawe lara. Sing baku aja nganti tekan Karang Kadempel, nganti ngenteni timbuling Sedewa lan baline pustaka Jamus Klima Sada. Gatot wonten timbalan Rama Kyai. Antarja wonten timbalan Rama Kyai. Antasena dawuh apa, Pak? Bagong karo Petruk dioyak. Wah, yen pancen Panakawan loro kuwi dikon sawetara mapan ning negara Ngamarta ora gelem. Aja nganti wadul karo bapakne. Mundhak Pandhawa mengko disengguh ora tresna karo Semar Badranaya. Petruk candheten. Nanging aku dawuh karo kowe yen pancen Petruk karo Bagong ora gelem dijak kumpul utawa sawetara mapan ing negara Ngamarta, ndak paringi purba wasesa. Piye caramu supaya Petruk aja bali nang Karang Kadempel, ndak wadul karo gerangane ya kuwi Semar Badranaya. Iki Antasena ngapa iki? Instruksi. Kusike sadurunge aku menyang, sadurunge aku ngoyak karo Petruk, aku tak matur karo bapak. Antasena karo matur apa? Apa bener ngendikane Siwa Mandura nek Pandhawa saiki mingkari papat? Yo. Sing lunga pamanmu Sedewa. Sebabe pamanmu wani karo aku. Wanine perkara apa? Wah, bocah mendem arep apa? Aku takon. Adile wong takon ki diwangsuli, aja duneki wong mendem. Aku takon karo bapak, sebabe paman Sedewa tok tundung lunga. Pamanmu ora sarujuk pustaka Jamus Klima Sada diboyong ning Ndarawati. Paman ora mathuk, ora sarujuk, terus bapak nesu. Yo. Dasare paman ora sarujuk, ora mathuk. Ora iki Antasena ngopo? Sik, sampean meneng sik. Iki rembug aku karo bapak. Ora janjane kowe ki arep ngopo? Lho, aku nelesih perkara iki ora ming nyarujuki dawuhing wong tuwa, ning kabeh dawuh wong tuwa ki tak timbang, tak saring. Ngono, ora dumeh wong tuwa sing dawuh aku menyang, wong tuwa sing dawuh aku menyang. Ning diting-tingi sik, dawuhing wong tuwa kuwi apik apa ora? Lho, nyatane apik, nyatane apik ki tak tumrap sampeyan. Aku tak nresih karo bapak, sampeyan meneng sik. Kapok kowe. Mau nyenengi aku saiki seneni Raden Antasena. Dengkulmu mlocot. Oh krungu. Krungu wae mburiku sound system. Mergo pamanmu wani karo aku. Perkarane wani. Pamanmu nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Pustaka diparingke Siwa Ndarawati. Yo. Kowe ngerti. Awakmu Ndarawati iki gedhe labuh labete tumrap negara Ngamarta. Yen nganti wong nyilih pustaka Jamus Klima Sada, kok ora diparingi ngampil karo mbarep kakangku Pandhawa Isin, Pandhawa Wirang. Pusaka arenggo ngopo? Dienggo tumbal. Mula Sedewa ora entuk mergo ditu tumbal kuwi mung dipendhem ora bakal bali ning negara Ngamarta. Lan Sedewa duwe penemu yen pusaka kuwi dudu mung kagungane Pandhawa, ning kuwi duweke kawula sak negara Ngamarta. Ngamarta yen koncakan pustaka Jamus Klima Sada, kawulane bakal remuk bubuk dadi rempun. Mula Sedewa nggondheli nggone bakal mbarep kakangku maringi pustaka Jamus Klima Sada. Terus bapak nesu, yo. Tantrimane bapak mergo rumangsa diwaneni karo Wadi, adimu tok tundung lunga. Wah, iya. Ning perkara Sedewa ora sah mbok gagas. Terus Sedewa mengko bakal bali dhewe. Sik, mak cilik kae nek kagolatine ora bakal kondur. Aku ngerti watake mak cilik Bumira Tawu. Mak cilik Sedewa kuwi nuwun sewu, arep ragil ning bapak kudu ngakoni, bapak kalah pinter karo mak cilik Sedewa. Bapak kalah lantip panggraitane. Mula mak cilik kembar, mak cilik Nekula Sedewa ora tau pisah karo Wa Prabu Puntadewa. Merga
Majelis Dewa ki tansah menehi penemu karo Prabu Puntadewa. Dadi nek bapak nganggep Majelis Dewa ki wong bodho, bapak nganggep ki Majelis Dewa ki wong wani, kuwi salah. Kae mesti ngerti lelakon sing bakal kelakon. Wah. Sakaremu yen kuwi duwe penemu kaya ngono. Nek wis kebacut tak tundung. Lah saiki ngene. Nek nganti tok tundung terus kabeh do ngerti, kawula ngerti, Punggawa ngerti, Nayaka ngerti. Pandhawa saiki mung kari papat merga sing ragil minggat utawa tindak utawa lunga. Tanggung jawabmu piye? Larak tenan. Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Wah, cah edan. Terus karmu piye? Terus bapak dawuh anak-anak kon nyandet lakune Petruk karo Bagong. Yo. Terus sampean ora mikir Majelis Dewa. Wah, bali karemu ora karemu. Nek sampean duwe semboyan kaya ngono, aku ora bakal nyandak utawa nyekel Petruk karo Bagong ning njaluk pamit Pakde. Si Bawa Werkudara aku njaluk pamit, bapa ora gelem goleki Majelis Dewa, aku sing goleki, ora pati-pati bali. Aku ning negara Ngamarta nek urung ketemu karo mak cilik. Loh. Wah. Kok dadi kaya ngene kahanane iki piye? Wis ben. Wah, dasare aku ora seneng di anak Antasena. Siji wani karo wong tuwa. Angka loro nek tak kongkon susuke dipek. Ku merkara susuk dipeke kok. Wah, loro ati boyo nembung. Pak, iki tak pek. Pak, iki tak pek ngono kok mung wonten disak. Edan mula terus yasa apa-apa. Wah, lah iki terus piye? Ora usah nganggo Antasena. Gatot wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Mangkato golek ana Petruk karo Bagong. Kendi ngene ketemu jaken supaya ning negara Ngamarta luwih dhisik aja susu bali. Nanging yen to bergugung utawa waton sak karepmu ning aja mbok piloro. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Rama Kyai. Ya jagat mangstu karo wayah loro jagat. Lah dalah. Lah kok ora pisan ora pindho. Nggonku tansah kepengin gawe becik marang katentremaning para Pandhawa lan wutuhing para Pandhawa. Utamane tentreming negara Ngamarta. Mesti Kang Mas Jodipati ingkang tansah paring duka kelawan aku. Dianggep Kang Mas Jodipati kuwi wong sing bener dhewe, ana ing Pandhawa lan ana ing negara Ngamarta. Ning upama aku wani dosa apa ing bakal tak sandang jer panjenengane kuwi kadang werda minangka dadi suling wong tuaku. Nah yen to aku meneng wae mesti kaya ngene lakon iki kudu tak sandang ya ta. Yen to pancen dina samengko wis pantuk pepuntoning para Pandhawa, wis mentala kelangan kelawan Sedewa. Niatku ora bakal bali marang negara ing Ngamarta. Yen to urung iso mbuka marang wiwara pepeteng ing tumanduk marang Projeng Darawati, ora lega rasane ngatiku. Yen ora iso ngaturake bukti yen to bener omongane Sedewa, ya tak lunga saka negara Ngamarta. Balik mandeg sik. Antasena. Tak goleki elek. Lho. Goleki aku ngapa? Sampeyan arep endi? Aku arep lunga. Lunga mergane ditundung bapakmu. Aku wis ora kanggo ning negara Ngamarta. Wis gunane apa aku ning Ngamarta wong nyatane ora dienggo. Lah nek aku deku-deku ning negara Ngamarta ora padha karo aku mirang-mirangke karo awakku dhewe. Ora dienggo kok isih klesotan ning Ngamarta ki. Aku ki wong duwe rega tumraping awakku lho. Ya. Ki mau nek sampean ngerti mesti sampean marem. Lho, maremku apa? Bapak tak unek-unekke. Tak unek-unekke perkara nundung sampean. Kok sik to? Kakang Mas Werkudara kuwi bapakmu, nek kowe ngewangi karo aku nek nganti kowe dikatutke salah, kowe ditundung lunga, ora masalah. Ora masalah piye? Ora ana perkarane aku tundung ngono, Bapak. Aku melu lek Sedewa. Melu aku? Heeh. Aku ki ora duwe kasatriyan, aku saiki dadi wong ngelono, tegese aku ora ndek papan. Ora apa-apa, mengko kontrak wong loro.
utawa kot apa? Kot. Kos kok kot. Heeh. Kos. Ya. Antasena? Nggih. Lelakon iki lelakonku, kowe aja melu-melu. Najan aku ngerti kowe iki tresna karo aku. Nanging perkara iki tak sandange. Lah terus kowe ora usah melu aku. Ora melu balik, ora. Ning kowe ngrampung ana kana negara Ngamarta gawenan Padang. Gawenan Padang ngendikane balik sing dikersake. Ponokawan Petruk karo Bagong iki lagi anguk-anguk ana ing juranging kasangsaran. Ngerti aku mergo Bapa Werkudara karo Pak Di Baladewa akon kadang-kadangku kok nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Nah, yen nganti kadangmu pringgondani kakangmu jangkar bumi kingko gendak sikara karo Bagong karo Petruk apa kowe ora mesake? Mongko dheweke dikongkon Semar, Semar lara. Ora kok Lik kok ngerti kabeh. Ngerti wae apa rumasamu aku ora was kitha kaya pakmu Gedhe Ndarawati apa piye? Aku ki ya sok nolak udan barang. Weh lah edan. Wah ya madeg panarul mak apa? Ora usah sembrono. Ya. Ewangono. Ya. Yen perlu wong tuane gawenen isin. Wong tuane sapa? Wong tuamu. Gawe isin piye? Sing ngakon anak-anake kok nyekel Petruk karo Bagong rak bapakmu to? Heeh. Bapakmu ki lagi keblinger. Pancen bener wae nek karo wong sing ditresnani ngono sapa-sapa dikalahke. Kaya to karo tresna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati. Sampeyan barang ditundung lunga karo ponokowan barang mentala. Ha to? Iya, engko tak gawene isin. Gawenan isin ya, ora usah kuwatir. Aku sing arep gawe isin bapak. Wis ben kapok. Iya. Nek ngono Petruk karo Bagong susulen. Oh iya. Lah Pak Lik, aku tak lunga. Kundur ora. Bali aja kuwatir to. Aku bali ning mbuh kapan. Ora suwe-suwe. Ora. Sangurung. Wis. Ora usah ngapusi lho. Tak sili ora apa-apa. Oh, anggepmu sugih kowe apa piye? Aku kuwi satriya Mbumira Tawu mung kalah sugih karo wong ngrandu Gumbala. Ora perkara kuwi, tindakmu rak kesusu, mbok menawa ora iso nyaut sangu. Iki aku ana dit 400 gawanen sik engko balekno 950 pengedan kowe ora mung nglintah darat ning kowe iki ula wis ben ra apa-apa wis ora apa-apa nek Pakde ora sangu Pakde ning tak suwun kundur aku mesti bali yo tenan yo Lik iya wase aku ingkang bakal mbabar lelakon iki Antasena yo tak pasrahke Pakde Dewa wis ana susulan Petruk karo Bagong aku tak lunga saka negara Ngamarta kok Sena. Ya. Piye, Gong? Ha ya wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kok ora. Karo bapakne kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Heeh. Monggo Pandhawa ora komplit. Heeh. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Mergo ditundung karo Ndara Werkudara. Lah iya. Pustaka Jamus Klimasada diboyong Sinuwun Ndarawati. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Mulane kuwi. Ngene wae Truk kowe sangu ora? Sangu. Dikumpulke ayo tuku pethi. Heeh. Diukur awake Semar, ora ana sing cukup. Tur ya sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak ditumpake kereta Jawa. Kok karo bapak kok sia-sia men to. Aku pancen ndek cita-citae, Truk. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madhep pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku iki pamonging tanah Jawa ki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ora gleleng. Nah, loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngapa-ngapa siap. Heeh. Takon joget we manut kok. Bola apa karo dhuwit ya, Truk. Ah iya. Wong waras we karo dhuwit, jogetnya 100, joget tenan ya, Truk. Ah iya wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali nang Karang Kadempel matur ngersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midanget
ature awake dhewe Pandhawa ora komplit, pustaka Jamus Limasada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kuwi rak panyokra bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge, Pak, Pandhawa ora komplit, pustaka Jamus Limasada ilang terus mantane terus pendana. Terus anu nggon komputer mak. Kuwi apa? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit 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 nek mati terus disetrum dadane jeduk jeduk. Nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedelo, mati meneh. Wah, ngeri ya, Tru. Nggih. Mula wong ki tumindak sing apik. Bapak ki tumindake apik kok lara, ayo. Monggo wong tumindake apik ki nuwun sewu lho. Nek seda mesti wis ngerti sedane sok kapan, terus mesti kepenak, mesem le seda nek wong tumindake apik. Ha kok bapak ki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak iki urung wancine tekaning pati. Wah, heeh. Wah, nek ngono apa atenane? Pancen demit tenan kok ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger nek Negara Ngamarta aku ora seneng nek geger karo putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandros Ndara Werkudara terutama matur ngersane bapak mbuh kanane bapak engkul mari apa matis wis pasrah sing gawe urip yo mangkat wae Tru. Putus. Kalah dhisik karo Linmas. Kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi. Ha iya. Wah cilaka iki Gong. Wah wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tenguk-tenguk ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Ndra. Kowe nang Ngamarta gawe kisruh nyo tampan ana dies pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar ora satok tetah to ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak kowe sing nemtokke lakon apa piye urung karuan kok ya weh Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho nuwun sampun Den sampean rawuh mriki dinuta Sinuwun Mandura ora dinuta Kang Rama ora modar ora ning diutus Prabu Puntadewa kon hukum gantung karo kowe Pedro kono minggatno senengane ngedeg-deg iki ora wedi rewe ayo wedi tuku mati ora wedi mula takon sing apik lah terus kersane diutus sinten ora ana sing kongkon modar kowe aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe Pedro mergo aku ki nayaka Ngamarta satriyaning praja nyok tampan ana Pedro Gong cangkem iki sing apik kene iki adu arep ki tratapan ya ora aku sing nang mburi wae tratapan kok apa meneh kowe Tru nun kowe tak kandhani nggih kowe disalahke karo bapak salahke karo Siwa Mandura terus doakon karo anak-anake liyane aku anake bapak Ndara Karkaca Ndara Antarja heeh dokon nyekel kowe modar kowe karo Bagong modar kowe kula melu to melu waduh wis ngringkel nang sel Gong wis diterimake arep ngopo wis ayo Gek nganggo jas nganggo pecis kaya nek kecekel korupsi ya lho Gong wis jan cilaka iki wis aku padahal wis kapok wis ora kapok iki tetep kecekel ngene iki Ndara Antasena iki rasa dadak glu tangane wis mlebu sak njupuk kecrek mbok minta maaf Tru nyun ngapunten Kang Raka goleki kula wong loro iya aku sampean mboten goleki aku iki wong iso mikir kok Tru aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaca Kakang Antarja aku iki wong jati diri arep ora duwe tata krama ora duwe unggah-ungguh ning aku senengane goleki
ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tak utak-atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya ngoten iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyayine ora tau macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih ta? Iya. Terus selanjutnya kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lelakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaca Kakang Turjo. Waduh. Piye, Gong? Ah ya wis pasrah. Arep piye? Masa ade wani Randara Garwaca Ndara Antarja. Ah terus sampean mrene ngopo? Ngabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama, ra diunggah-ungguh, mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok elek-elek. Aku gampang malik apa wonge. Oh men aku. Wis sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro kene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan. Mendo bingung, mendo kapok. Aku pengen ngapokke wong tuwa-tuwa sing tumindake apik kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalik. Oh. Mbok kaya fotokopi. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Ora kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya Bapak Jodipati. Oke. Gleleng iki, gleleng jengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndara Antarsena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga, terus sing asli teka. Sapa iki? Madani aku. Tis. Wah, ana Werkudara sijine idak cangkemmu cerot. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gua gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Canggleleng ya wajake. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae ya, nggih. Iya to ya? Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye lek sedakep? Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku bathok. Wis. Nah, apik Mas. Wis ya tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Engko ora usah omong jeneng wis semedi kok omong. Wah iya ning. Wis tak suwun ngersaning sing gawe jagat, muga-muga kelakon penjangkaku, Tru. Tete prani manganak hanung paricata. Mbak lumembak lamun mambeng lerombak ing samudra hangrok. Oh, mandi pangestining Raden Antasena. Eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana. Ical wujuding Kelora Petruk kantong bolong Sumawuri Kelora Bagong Wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara.
iki apa ora gayeng. Gayeng pripun? Lho iki omonganmu kok isih Petruk. Lho, napa kok wis malih to? Ngilu sik, ngilu sik. Weh. Waduh. Ndara Werkudara. Ngopo kok kaya ban gembos? Werkudara ini arep omong mesti. Wah. Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Gedheke sithik. Ngono nang jeblok. Ora. Kok rajeg? Anu pentile bosok. Coba tak cobane yo, Pak. Wah. Onto sendok. Wah, tutuk modar kowe. Anak kula anak onto sendok. Ya. Aku ngaturke bekti katur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampan. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik. Pakde, wih, jagat yo padha jagat pangestu karo. Nggih, Antasena nggih. Wah, Pakde Mandura aku ngaturke bekti katur. Yo, tak tampa maksune Pakdemu tampan ngono. Lah gegem dadekake jimat. Adikku, Di, adikku. Werkudara. Le ngerem ki wis. Kula bali kok das ora. Boloti. Nggih. Boloti. Kurang guyu gong ndak konangan. Iya. Boloti kekengku. Yayu padha Raharja. Beda. Lho. Aku karo Raharja beda. Aku Werkudara Raharja bakul bakso. Kowe ora kena sembrono lho, nek sembrono konangan. Engko nek anak-anak tekan kene, Kakang Raja Antarja tekan kene, ledho ngandani sing apik-apik. Nggih. Siap lho, Gong. Oke. Yo. Aja lali. Aku gampang lali ya. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pakde Baladewa rada mundur. Semantel. Jenanangan. Loh, Werkudara ngapa? Ngidak sikilku. Iki iso badar iki ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Ngono do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni, "Kowe ki edan kowe." Petruk Bagong kuwi abdimu. Aku arep tak cekel ki sing ngakon sapa? Ngono nek kono muni, "Kowe ora ngawuh, iki wakmu." Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok kita kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadohan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Kok njur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon. Jagat dewa badhe jagat pangestu karo. Werkudara. Werkudara. Apa? Werkudara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar Baranyata. Werkudarane mumet. Gatot. Piye? Gatot. Iya, anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutuka kok Tutupono? Tutuka. Dong ngaturaken bekti kula Kunjawa, Gatotkaca tak tampa. Pangestune wakmu Mandura tampanono. Kula pendhingga jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula kunjuk. Jah bagus. Gatotkaca.
Datombo pengestune bapak Tampanono sing ajeg iya negarane gagal kaya menapa paduka Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki lho lah kok malah kowe takon karo awakmu Mandura iki piye kala wau paring dawuh kula supados nyandet lampahipun Petruk kalian Bagong Kose kowe aja ngawu gawar ngawur sing ngakon kowe nyandet ponokan Petruk Bagong iki sapa Kanjeng Prabu Mandura lho kowe iki edan piye kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu lha kok dadi kowe apa jeneng kowe lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandet Petruk karo Bagong iki nalane piye coba ta kala wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa nanging Pandhawa kantun papat lho edan mengkari papat iki monggo wonge 5 iki lah kok menjadi papat ing paman Sedewa Kesah Adri menawi Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuh supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandet lampahipun Petruk karo kalian Bagong Edian iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa mesti ana wong madha rupa karo Baladewa aku ora nrimake lakon iki aku ora rumangsa dawuh karo kowe Gadot wonten dawuh Rama Kyai kowe aja ngawur aku ora dawuh apa-apa karo kowe yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi abdiku kuwi ponokawanku kuwi katresnanku Werkudara iso kaya ngene iki merga pamudange Petruk karo Bagong aku kongkonan karo Petruk karo Bagong supaya nyekel ora ketemu nalar ora ketemu ngakal wah ora minggat aida kowe sing ajeg suarane angel mbok kowe dadi Werkudara suaraku ini udah terlalu rendah aku nek nyuara gedhe iki kowe ora mampu karo kentut-kentut lha aku wah ngono dus mulane kok aku kok iki kok mambu apa to kok muleng wae aja gedhe cilik aja gedhe cilik aku alami ya gedhe cilik iki wis alami aku nek nyuara ya sok gedhe sok cilik padha karo ngono gedhe sok cilik ora edan iki ku Ndara Antarja tekan kene meneh kowe apik to dadi Baladewa ah iya nak aku wangun pisan dene ora kan kene wah aku wangun kowe iki dadi apa-apa ora wangun semendra aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora wis ngati-ati suarane sing ajeg iya gedhe lho oh terus grup yo andrep saiki nandani nek ana patroli ngono lho. Dadi ngono ae. Saiki tes larang-larang bayar larang-larang pendolanan. Heeh ya, ayo. Menek Ndara Antarja tekan kene ngati-ati lho, Gong. Kareng nglontrok sembah pabekti. Wah Mandura, ya Antarja tak tampa. Pangestuku tampanono. Lho pendika jimat paripin daerah ning Kasantosan. Rama Kyai kula ngaturaken bekti. Rama Kyai. Yo. Antarja tak tampa. Pangestune bapakmu tampanono. Lho pendika jimat paripin daerah ning Kasantosan. Ki menapa paduka lenggah wonten mriki? Kosek warna ndi? Madosi Petruk kalian Bagong. Lho kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgotani sampun dumugi mriki. Wis. Lan wis matur karo awakmu Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau nang kene ora weruh gribete Petruk karo Bagong. Turta jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakmu ya ora kongkonan. Ya to? Ngono to? Iya. Aduh. Iya,
ora kongkonan wis kapok kongkonan Gatotkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot ditukoke garu gundule atos. Iya sadar aku. Ora sembrono. Iya yo. Apa kowe yo padha karo karepe Gatotkaca? Mengkaten. Dian. Iki mesti eneng wong sing padha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yadipati. Nyatane aku ora dawuh apa-apa Antarja. Weh, lah dalah kok kaya ngene lakon. Wis. Wis lunga. Wis lunga wis wah. Aku iki lek ngomong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gede. Mau gede kedep ya iso. Wah. Asane ku wis dinteni kene iki awak dhewe lek arep badar sok kapan? Wis ora pokoke ora ngerti. Gus, Darantasena. Piye apik saka njero bumi aku ndelokke liwat leng jangkrik. Saweruh aku senenge. Mboten iki lajeng badar sok kapan? Dinteni sik. Engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan tekan kene, kowe lagi badar. Wogah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan, lah iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa. Gretel Nenggala. Piye? Kok nek nganti tekan kene Werkudara. Wah, iki menungsane sing madha rupa Werkudara. Suduk kuku sapa nyono? Pancanaka. Piye, ora cilaka? Wong biasane dagelane pon kacamata kok sapa nyono. Ya ganti ra kena. Ming sak katane dienggo kembang-kembang. Dadi ora usah wedi, saiki semikir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki pethuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Ondorira. Piye? Aku ra ndek kuku. Tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek nggo nyuduk ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Sing disuduk pas nggon dodone bapak. Penyuk ngono terus diratake. Wah. Membahagiakan. Gatotkaca kok mundur apa? Kula menika malah bingung kok. Bingung piye? Menapa Kanjeng Prabu kula wau pinanggih kalian kula? Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Prabu paring dawuh mboten dawuh supados kula nyepeng Petruk kalian Bagong. Kose. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku mung pengen weruh yen to kowe iso mripih karo Petruk karo Bagong. Lah kok malah kowe bali-bali ndakwa karo awakmu Mandura sing ora-ora. Malah mboten paduka piyambak. Rama Kyai ugi mekaten lenggah wonten ing mriku. Kose Werkudara iki piye to iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngatur kemawon. Bloko suta kemawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Rama Kyai lenggah wonten ing mriku paring dawuh mboten dawuh menapa-napa kalian kula langkung-langkung mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Pik lho lah apa ana manungsa sing madha rupa karo Baladewa sajae pula blek lanat kuku karpete Werkudara aja meneng. Lidah ujane wong daplok menungsa ora tatanan wani madha rupa karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, ayo
Kowe aja mati tanpa aran. Iya jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Nggara, kadangipun Kakang Werkudara. Jlamprong kakangku apa? Kok jlamprong? Aduh. Baladewa. Kakangku apa? Iki kono. Iki ana Baladewa karo Werkudara. Wah, setan. Idak dasmu. Baladewa, kakangku. Piye? Aku tak golek rokok sik. Wis ora, ning kene wae, Kecut cangkemku. Setan karepe dhewe Werkudara. Opo? Lagi kon menungso. Nggo karepe dhewe wae. Aja ngawur ngawur. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, kowe sing memba rupa. Wah, ngaku wis apa? Aku Bagong anu ngomong. Aku Werkudara. Wah, setan. Banjal maning. Batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku karepe greden karo modar dening aku, Pak. Wah, ngandel ora. Waduh, apure kaya ngene. Truk. Aku kecekel, Truk. Kecekel kok bangga. Aku wis disikep, Truk. Hati-hati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang ki tak sambi omong kok, Gong. Men iso suwe le perang lho. Tangis-tangisan ki iso suwe. Kadang lo tak nggo mikir liyane lho. Bal-balan apa ngopo. Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Sopo sing gawe? Putrane. Anakku sapa? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi uni. Lah bali piye? Wale dandan ora ngerti kok. Wah. Antasena. Kowe nendi le? Aja mirang-mirangke bapakmu. Ngopo? Pecah ndasmu. Anak mirang-mirangke wong tuwa, sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani karo aku. Wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku wedi karo bapak. Ning bapak kleru. Gunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka Jamus Limasada mbok wenehke Siwa Ndarawati. Ya nek Siwa Ndarawati iki Siwa Ndarawati sing tenan. Nek palsu, nek minggu alasan nyolong pustaka Jamus Limasada, sapa sing kelangan? Kelangan pusaka, kelangan mak cilik Sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampean ora iso mikir sing jero. Kaya nglelengi ra jamak-jamak. Dadi Werkudara pisane sapa-sapa ditendang.
Antasena. Apa, Pak? Kowe Bagong. Ah iya. Begini kowe cemburu. Aku dudang Bagong muni apa Pak kok kowe serik atimu. Aku Werkudara sing tenan. Wis ngerti. Mula aja sok gawe lara atine wong liya. Mak crita tunduk ya lara atine wajake ora. Antasena. Dalem, Pak. Piye kabare ibumu Rangayu? Ya apik. Wah, aku kangen. Wasu. Kowe senengane ora bebeda to, Gong ora. Kangen ya. Ya engko tak temok karo ibu. Nan, ora. Tenan ora mempeng bae. Oh, iki Pak. Dadeke kaya wingi ngene. Bareke aku wegah ning kene tengok karo padha-padha Werkudara. Presani karo para kawula isin. Yo kene, bapak melu aku. Nendi? Ganti. Wah, mbok rasa. Oh, ora rasa tekan esuk arep ngono kuwi malah entek-entek ki ora. Wis malik ya. Tiwas mempeng. Jan nyenengke tenan. Wis, saiki bapak piye? Wah, yo. Ya piye? Wis kebacut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula wektu dina iki rampunging perkara iki kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Aja grusah-grusu. Hae Baladewa wakmu Mandura gelut. Pakde. Sabar, Pakde, sabar. Wah, kuku karepe dhewe manus maning jajaran. Sungertaning bawana, Strayoli binatang September, Oktober, November, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Baladewa nesu kok hitung-hitung tanggalan. Antasena apa iki? Sabar, Pakde, sabar. Aja duka, aja nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, rak tenan to menungso ra tenan. Kowe bayi gawe pirane wong tuwa. Oh, sik to, ora usah nesu. Oh, nganti ana sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkirono kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja. Agine ra wani ora. Ah, kanjani ngayal. Tapuk sisan lho. Tapuk kaya lemut. Minggir. Tak topae. Tapuk kok ditopak. Walik omong. Ora iso kuwi. Iki gaweanku. Lho, gaweanmu piye? Iki Petro. Lah, ra tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Ah padha wae. Ora padha piye? Strayoli binatang Januari, Februari, Maret, April, Mei. Yo ganti yo, Truk. Waduh. Mbok tak ngenten mawon. Ora iki ngono, kowe kudu ganti. Weh lah. Aku aja ganti Antasena. Aku arep negara Mandura, ketemu karo wakmu Irawati. Wah, edan. Alah. Wis suwe. Nek tak pisah ngene iki cilaka. Iki ana sunan ora. Arep marani karo wakmu Irawati. Ora. Kowe tok usunane ora. Yo ganti. Wah, jan moe kula dadi napa meneh? Dadi Lur Abimanyu. Rasah. Abimanyu ora melu apa-apa kok. Etian edan yo men. Wah, Antasena piye? Bapak tindak rene karo Bagong. Lho, sik dadi Werkudara masa Bagong? Lah, setan tenan kowe iki nyang-nyangke wong tuwa. Men Bagong kok dadekke Werkudara. Nyatane ya iso do rukun lho kae. Do mlaku bareng nyatane bapak ya ora nesu kok. Bapak wis rumangsa keluputane nggone bapak nalika semana ngiklasake pustaka Jamur Semana karo nundung Mak Cik Sediwa. Terus men do tekan kene sik, Pak Di lenggah kene
Bagong men tekan kene, Bapak men tekan kene engko dirembuk bareng-bareng. Yo. Werkudara. Wis to Gong iki apa? Lah linggo kuwale, Ndara. Wah, kowe disiki kok. Lho, iki sing nang mburiku sapa iki? Bagong Edian. Kuwi ngopo kowe? Sing nang mburiku kudune Werkudara. Kok kowe? Pindah. Mesok ketapuk terus. Ento-entoane ya kudu ngono kuwi ora. Sing apik Werkudara. Yo. Baladewa Kakang. Ya Werkudara piye? Ku cangkem iso meneng ora kuwi? Wis malih dawang sing Baladewa Kakang, Baladewa kakangmu apa piye? Mboten. Ya karang ketonto ya terus. Iya. Bapak wis nglenggono keluputan. Pakdi, aku tak matur karo Pakdi. Ora perkara piye-piye, ning aku apal karo pambeganing Mak Jirik Sediwa. Apal perkara piye? Mak Jirik ki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa, utawa piyai sing muda dhewe yuswane ning Pandhawa. Ning aku matur bola-bali to. Siwa Darma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Mak Jirik Sediwa. Mula ngendikaning Mak Jirik Sediwa perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungsa sing Membanata Ndarawati. Lan saiki wis kelakon nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Mak Jirik Sediwa sing tanggung jawab Bapak Werkudara, Rama Jodipati. Merga sing nundung Rama Jodipati. Nek perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi piye sing arep tanggung jawab sapa? Monggo sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani nata Ndarawati nggone nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Ya ora. Waduh lah terus piye? Iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa lan plegak-pleguk kabeh to. Mula perkara iki wajib dipetung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Kyai Prabu Ndarawati. Saiki akeh wong sulapan. Tenan lho. Winginane kula ketekan Petro niku ya entek-entekan. Bonom wong liya nyandang Petruk maling gen kula entek-entekan. Apa kok? Heeh. Jam piro le teko? 1:30. Aku 1:30 ning gonamu iki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Kene terus tak dol. Kowe ditagih semaya wae kok. Ora tak ngonone tegelan, ora tegelan tuman wae kowe ora. Lah terus piye? Saiki lagi iso menggalih. Bareng wis kelakon terus tembunge ming lah terus piye? Lah iki nang kene iki sing ngeling rembug nang kene iki Pakde. Lah iki malah yen ngono bejo kemayangan. Kresna, apa pancen wis katon padhang kana negara Ndarawati wekasan Jati wis kundur maneh marang Praja Ngamarta. Nun sewu. Kok Prabu kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta. Kosek, kowe aja guyon. Kowe mau tak tutke tak derekke sowan marang negara Ngamarta. Jare negara Ndarawati ketaman pegebluk. Mula tumuli aku nderekke sowaning Yayi marang Praja Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yo, aku seksine. Malah ora mung aku Janaka ya weruh Puntadewa ya maringake pusaka. Nganti aku tegel nundung karo Dewa merga mbelani karo Kresna kakangku. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Lah kok ketiban awu anget aku Setyaki wonten timbalan. Mula ning dalan pun Kakang lak tansah rerasanan kelawan Siadi. Siadi kelingan ora nalika tekan jabaning rangkah negara Ngamarta pun Kakang paring pangandikan Setyaki kok kahanan Ngamarta sorote ora kaya ingkang wis lumaku pendak dinane katon negara ingkang endah nanging kaya ilang kekuwunge iki ana ngapa Setyaki? Nggih kula kemutan Koko Prabu? Nggih seksinipun Setyaki kula nembe sowan dinten sak mangke menika Werkudara seksine Setyaki aku lagi wae sowan ning negara Ngamarta malah tak sawang Datulaya wis katon sepi tumulipun Kakang Ngambandir Gantara niti priksa kanan kiwa teng negara Ngamarta. Lah kok malah Koko Prabu lan Werkudara mapan wonten ing mriki menika lajeng kula menika badhe stripun badhe nyuwun priksa menika wonten lampahan menapa? Lah dalah tenan ora. Waduh.
kok ora merucut ucape Antasena. Kandhane kok. Kapora. Pak, oh. Korban adimu lanang sing tok labuhi ora ana nyatane. Waduh. Sak kira ki nek arep waduh. Ora waduh iki wis kebacut kok waduh. Wah, Sedewa, aku njaluk ngapura. Iya, Dimas, ora dadi ngopo ya iki? Ngopo to, Bu? Suwene meneng wae kok cerewet to lah. Lah kae njaluk ngapura sapa? Wong Sedewa wae ora ana. Nek ora diwangsuli kok nesu. Gong, nun, meneng sik. Iki Lembuk Wigati. Siap. Menika ateges negari Ngamarta kedatengan telik Mangendrajala. Wah, ketekan telik. Ingkang dusta pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada. Waduh, mongko pun Kakang dadi saksi tama. Atur Nyai Prabu Darawati kunjuk Nyai Prabu Darma Kusuma Wekasan Nyai Prabu Darma Kusuma maringake pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada. Inggih. Werkudara tumuli mentala kelawan adimu lanang ngono to? Iya. Wis, perkara iki ora sandadak padha digawe getun. Jerengsing jeneng lelakon kuwi adile mung dilakoni, pacoban kuwi adile mung disandang. Yo. Mula sesuk meneh kuwi sing prayitna ngati-ati. Aja gampang kepilut marang gebyaring busana, aja gampang kepilut marang akeh raja Brana Picis, aja gampang kepilut marang esem kang manis sarta manuhara. Ingkang saknyatane kuwi bakal dadi racun tumraping para Pandhawa. Yo, aku njaluk ngapura. Dara. Iya. Janaka Yai Prabu Darma Kusuma dikanthi derekna Tindak menyang ndi? sowan ning Karang Kadempel. Petro, dalem. Bapakmu piye? Lho, sampean pun pirsane bapak loro. Wis. Pun dilek? Durung. Waduh. Mbeto napa? Ora nggawa apa-apa wis. Wah. Jeruk-jeruk ora masalah. Sing kecut wis. Nggo linu-linu untu ya, Tru. Mangane linu uripe. Ha iya. Tolong linu untune. Ha iya. Sowan ana ing Karang Kadempel Werkudara. Yo. Mengko manut karo ngendikane Kyai Semar. Yo. Kabeh diganti ning negara utawa ning Karang Kadempel. Elinga. Pandhawa tanpa Semar tak kira bakal nungsang puyang lakone nggudel bingung numbuk bentus ora weruh kiblat. Yen tanpa nata Ndarawati wae tak kira Pandhawa isih isa nata marang uripe. Nanging yen tanpa Semar, merga Semar ki pusaka ing bisa kandha jimat kang bisa ngucap sapa ing cetakan kelawan Semar ingkang lali dadi eling, ingkang luput tu muli dadi bener, ingkang bengkong tu muli dadi jejeg. Yo. Kok ora Bu? Nggih. Monggo dateng Karang Kadempel. Yo. Petro, nun. Sowan bapakmu. Alhamdulillah, Gong. Sinuwun Ndarawati barang arep ning Karang Kadempel. Wah, wis. Semar ki mung etok-etok jan. Ora, ngawur Semar. Apa mung golek sumbangan ya ora. Iki anak apa to ya? Anak kodhok. Ngayal kan. Monggo sinuwun. Kok Prabu? Yo, ayo. Werkudara. Yo tak derekke. Antasena melu ya nggih. Ya, Pakde ngestake dawuh. Setyake ayo. Monggo kula dherekaken Bapak Prabu.